lumunturing budaya Jawa dening Ki Andonowarih. Tumetesing waspa dumlewer ing pangrasaku, nglentrihing pandulu kinambar ing netraku. Ancluming praupan kawistara ing pasuryanku, legek trenyuh ginawa ing penggalihku. Hamirsani jaman saiki tumraping polah tingkahing putra lan putri kang wis ninggalake Subasita nerak angger-anggering budaya, lali ing tata krama, buang sekabehing unggah-ungguh basa. Kabeh rumangsa nista yen isih ngugemi pranatan budaya Jawa. Sanadyan jaman wis maju, aja banjur dadi kleru. Crita leluhur ginubah sawiyah-wiyah. Busana ora sak mestine, tetunggangan wisma laladan rinepta beda saka asline. Apa kita wis ora ngregani budaya kita dhewe? Apa budaya kita wis ora ana ajine? Apa budaya kita wis kadaluwarsa? Apa budaya kita wis luntur? Pemuda-pemudi jaman saiki unggah-ungguh basa wis dilirwake. Tata krama wis ditinggalno. Tata wicara wis ninggalake Subasita. Apa sing salah sekolah? Apa sing salah ibu bapak? Apa kabeh salah? Nyatane budaya bangsa wis ditinggalake. Wis arep luntur amarga pokale kita dhewe.